Sugeng dalu, Mbah. Sugeng dalu. Kula badhe Napa, Nduk? nyuwun sumerap bab Mm-mm. colok-colok Malang Songo saha ancasipun menapa. Oh, colok-colok malam songo. Nggih. Colok-colok malam songo kuwi minangka salah sijine budaya kang ana ing desa Banjaranyar kene. Wiwit mbah isih cilik nganti saiki. Mbah iku saben poso mesti ngurupake colok-colok bareng para warga iku. Lah colok-colok malam songo kuwi diurupake rikala poso, wulan poso ngancik dina kang kaping 28. Dadi sesuk 29 dadi malam songo saiki. Kuwi ngurupake colok. Ngurupake colok. Dene ancase colok kuwi minangka kepinginane para keluarga sing isih urip ndongaake keluargane kang wis tilar donya murih ing alam kubure kuwi bisa jembar kubure padhang lakune saengga ana ing alam kubure lancar mlakune ngono lho. Mbah Bejo, saking tindakan nggih, Mbah. Oh, nggih, Bapak. Kalih ngemasaken suku. Lho, Mbah Zara ndereke. Nggih, Bu, ngetutaken Mbah Nang niki lho. Oh, inggih, Bapak. Benjang sampun kasupan nggih. Sampun dawuh malam songo. Colokipun sampun kasupan ugi. Nggih, Mbah. Matur nembah nuwun. Sampun dipun ngataken. Monggo pinarak, Mbah. Matur nembah nuwun. Kula badhe nglajengaken lampah. Monggo. Nggih, monggo. Nduk Dewi. Dalem. Wonten apa, Bu? Tulung siapno piring kanggo sahur ya. Oh, nggih. Ayo Bu, lan anak-anakku, kita niati maca donga niat sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Awaitu sauma godin an adai fardisari Ramadana hari sanati fardhulillahi ta'ala. Wah, mangke Ibu badhe mangsak umbarape kagem bancaan kitung donga malam songo. Kaleresan lare-lare sami prei pamirtanipun sehingga saged direncangi dening genduk-genduk. Inggih Bu, mangke kula ingkang blonjo wonten peken. Kula ingkang resik-resik, Bu. Ya Nduk, ibumu rewangono. Saiki kita makan sahur dhisik. Nggih, Bapak. Bapak, kalau wingi Mbak Bejo kok ngendikan bab colok, colok punika punapa, Pak? Colok
kuwi saka kayu ing kang diiret cilik-cilik. Dawane watara 30 cm. Pucuke diblibet pipeh utawa kain minangka kain sumbu kanggo ngrepake genine. Colok kuwi mau banjur dicelupake ana lengopet utawa solar. Banjur mangko magrib diurupake lan ditancepake ana ing kiwa tengene gawangan pager, kiwa tengene lawang lebu lan metune omah, kiwa tengene omah lan sapanunggalane. Mula kowe mangko gawe colok udakara 11 nganti 15. Luwih akeh luwih apik, magrib mengko diurupake. Oh, ngaten nggih, Pak. Menawi mekaten kula badhe ndamel colok sapunika, Bapak. Iya lho, hati-hati aja nganti kebolang. Nggih, Pak. Enaknya masak apa ya, Bu? Oh iya. Enaknya apa ya? Bayu, ayo jalan. Ayo. Bayu nek dolan aja sesuwe ya. Nggih, Bu. Seder, Pak Mantri seder bubur kepanasan mundur-mundur kejeger sumur. Nduk, oleh ayo ngurupake colok-colok. Nggih, Pak. Ayo mantap. Saiki kita adem gawe. Bapak sing ngurupake ana ing ngarep pager. Ibu sing ngurupake ana ing kiwane pager. Nduk Dewi lan Tanti ngurupake ing tengene lawang. Nah, Dewi Bayu ngurupake ing kiwane lawang. Nggih, Bapak. Ayo le, Nduk. Kita wiwiti saka Bapak dhisik. Nggih, Bu. Nah, budaya iki kudu dilestarekake dening para warga amarga ancase kuwi mau kang apik mau. Wis kirim donga ing malem sanga, kirim donga ing malem sanga banjur diganepi colok-colok malem sanga kuwi mau. Dadi ancase kirim donga mau luwih mantep. Ngono. Nggih. Udah nuwun nggih, Mbak. Iya. Wis, nambah wis. Ora tau gak kompor iki sah. Aja dulu.